Ojo ngamalne sholawat Jibril. Ojo ngamalne sholawat Jibril. Kula pesen setunggal Pak kalau ibu ini ya menawi saged kula panjenengan tiang NU sanes niki NU sanes NU ojo ngamalne sholawat Jibril. Ojo ngamalne sholawat Jibril. Setunggal mboten gadah sanad dumugi malaikat Jibril. Nomor kalih kula panjenengan dudu malaikat Jibril lan kula panjenengan dudu makhluk sing kedudukane sami kalih malaikat Jibril. Tapi kula panjenengan iki umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pengeling-eling kawula dhateng panjenengan sedaya. Kenging napa Pak sebabnya? Mboten krenten sholawate niku elek mboten. Sholawate sae. Sholawate bagus. Tapi sing ora bagus sing maca sholawate. Kula jenengan tiang Jawi Kanjeng Sunan Ampel diutus dipun dawuhi teng Kanjeng Nabi. Kenapa? Ken ngajaraken ya, mulangaken agama niku kedah kelawan akhlak sing bagus, budi pekerti sing luhur. Napa malih Kanjeng Nabi dipun utus dhateng Gusti Allah niku kagem nyempurnaaken akhlak. Lah nek ngagem sholawat Jibril Pak nyuwun sewu. Lafale sholawat Jibril niku sallallahu ala Muhammad. Mboten wonten sayyidinane Pak. Mboten wonten. Sallallahu ala Muhammad. Pundi sayyidinane? Mboten wonten. Terus kalian nyebut asmane Kanjeng Nabi mboten kagem penghormatan, tapi langsung disebut jenenge Pak. Nek malaikat Jibril langsung nyebut asmane Kanjeng Nabi mboten napa-napa. Mergo secara lahiriae Kanjeng malaikat Jibril niku wonten riyen, dicipta riyen sadurunge Kanjeng Nabi. Tatus nek cara perhitungan umur malaikat Jibril niku luwih sepuh saka Kanjeng Nabi. Jangankan Kanjeng Nabi Pak, iki mbae Kanjeng Nabi Adam mawon kalih malaikat Jibril, tua malaikat Jibril Pak. Saestu niku. Mulane keranten malaikat Jibril lebih sepuh ketimbang Kanjeng Nabi. Dikala di malaikat Jibril niku nyebut asmane Kanjeng Nabi ing sholawate sallallahu alaihi Muhammad niku wajar. Masalahnya nopo luwih sepuh ketimbang Kanjeng Nabi. Kados panjenengan ngundang bocah cilik jenenge niku nggih sopan. Jenengan ngundang bocah cilik umur 10 tahun diundang jenengane Ahmad, diundang jenengane Agus, ya, diundang jenengane Pak Ijo, nggih sopan Pak. Nggih mboten? Sopan mboten? Sopan mergo panjenengan luwih sepuh. Tapi nek panjenengan diundang nang bocah cilik umur 10 tahun 5 tahun dul mangendi dul sopan mboten? Sopan mboten? Mboten. Jangankan diundang jenenge Pak, gek diundang kowe mangendi Pak kowe sopan mboten? Mboten. Kerenten kula panjenengan iku luwih sepuh sing ngundang bocah cilik. Lah ketika pripun ngundangi nggih nganggem mbah, nganggem pak, nganggem kang, nganggem mas. Niku li ngundang nembe sopan. Tapi nek disebut jenengane, weh, min, mboten sopan, Pak. Nggih mboten? Mboten sopan, ya. Mergo bocah cilik sing ngundang. Lah kinten-kinten nek jenengan diundang asmane teng bocah cilik jengkel apa mangkel? Jengkel apa mangkel? Mangkel apa jengkel? Lah bingung. Mergo mboten sopan. Apa kandhane Pak? Anak sapi kurang ajar kowe ya. Ora diajar apa? Ya. Niku kados ngoten Pak. Tapi nek panjenengan diundang asmane
neng mbah-mbah sing luwih sepuh sopan mboten? Mangkel apa ora? Jengkel mboten? Ya keraten sing ngundang luwih sepuh niku jenenge adab akhlak wonten ing tanah Jawa piwulange wali songo niku adab Pak. Mulane nek malaikat Jibril ngundang Kanjeng Nabi Muhammad niku nggih sopan, tapi kula panjenengan ku umate Kanjeng Nabi, umate Kanjeng Nabi mongsane mawon kalih Kanjeng Nabi 1400 tahun terus dadi umate Kanjeng Nabi. Mosok aring Kanjeng Nabi mat sopan apa ora? Sopan boten? Mat Muhammad sopan boten? Boten. Dados ningali dudu sholawat sing elek, ningali kedudukan niku kula panjenengan sedaya. Mulane Ansor Banser kok tesih ngamalaken sholawat Jibril niku suladab maring Kanjeng Nabi. Suladab kalih Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril mboten seneng Pak, mergo niku bahasane malaikat Jibril sami, walaupun podo-podo sholawat Pak, sami Pak, kowe sira sampeyan panjenengan sami artine Pak, tapi kenging napa panjenengan ketika diundang kowe nang bocah cilik kok larati kan artine kowe karo sampeyan kan pada, kowe karo jenengan kan pada sami mboten? Sami, tapi kenging nopo ketika panjenengan diundang bocah cilik karo bahasa kowe dening larati pada artine, tapi nek penerapane mboten pas niku nggih mboten sae nggih saged ndadosaken larane ati menungso. Kados ngoten aring bocah cilik kowe sopan, tapi nek bocah cilik mari wong tua kowe ora sopan, apa maning diundang jenenge iki aring Kanjeng Nabi Muhammad. Bukan sholawatnya yang buruk, sampeyan sing ora ngerti kedudukannya sampeyan umat Kanjeng Nabi apa kaya malaikat Jibril ngono lho. Oh, sini kita jelasne kabeh. Lho ana Ansor Banser kok ngamale sholawat Jibril. Ampun. Ya, jangan nganggo sholawat sing ono adabe. Sholawat sing ono akhlake. Nek jenengan ngamalaken iku sholawat gak duweni adab karo Kanjeng Nabi, malaikat Jibril nggih mboten seneng, mboten seneng. Akhirnya napa? Sekabehane malaikat nggih mboten demen. Karena napa? Gek Kanjeng Nabi mawon diutusken nyempurnakaken adab lan akhlak, malah panjenengan ora duwe adab karo akhlak karo maring Kanjeng Nabi. Masya Allah niki ya niku sebabnya mulane napa? Maca sholawat Jibril atine atos atine panas, mergo gak didemeni nang Kanjeng Nabi, gak didemeni maring para malaikat. Tapi kan ini wonten hadise Yai, wonten hadise, ngertos kula niku wonten hadise. Nek sampean kondo ana hadise, kenapa dulu kalian nyacat wong Muhammadiyah? Kenapa mien ngelek-ngelek wong Muhammadiyah? Kondo Kiai wong Muhammadiyah iku nek maca sholawat Allahumma sholli ala Muhammad aring Kanjeng Nabi ora nggo sayidina, suladab kurang ajar gembian kae kowe. Iya apa ora? Nggih mboten? Siki malah padahal tiang Muhammadiyah niku maca sholawat namung nang jeroning salat karo nang khutbah, nang dewek dia elek-elek. Kowe jujur kiyaine sing khutbah aja diundang ustaz jenenge bae kepriwe? Larati apa ora? Bisa ngomong malah siki kualat. Tiang Muhammadiyah niku nek maca salat liyan niku mboten kathah Pak. Nang jerone salat karo nang khutbah wis sedina ping pira. Lah seniki kula panjenengan sholawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sedina ping 1000. Muhammadiyah sing ping 10 bae dihujat, sampean sing ping 1000 malah rumangsa bener. Sing kepriwe? Mulane do kualat karo Muhammadiyah iki kowe. Kiai-kiai Muhammadiyah ampuh sing terbukti. Ya, paham mboten? Atus ngoten ya. Walaupun niku hadis saka Kanjeng Nabi nggih sami sholawat yang dibaca oleh orang Muhammadiyah niku nggih hadis Kanjeng Nabi, redaksine nggih Allahumma sholli ala Muhammad. Nek ditakoni kaya kuwi tanging nek NU niku mboten kados ngoten. Wong NU niku
lebih mendahulukan adab dan akhlak ketimbang perintai Allahumma sholli ala Muhammad, perintai sallallahu ala Muhammad. Tapi mboten mungkin kula panjenengan senajan diperintah kados ngoten kok ngundangi padha, mboten mungkin. Sami Pak, kula Pak Lurah niki teng ngajengen jenengan memperkenalkan diri ya, contoh nih, nama saya Muhammad Salim, mboten saya ini Pak Lurah kados Muhammad ora nana ya ora, mesti nek memperkenalkan diri nganggo asmane, ora ditambahi embel-embel. Saya profesor, dokter, insinyur, dokter Agus, orang anak Pak. Tapi walaupun lingenalaken datang panjenengan asmone, kan boten mungkin panjenengan nyebut asmane kula niku Muhammad Salim, boten mungkin. Pasti ditambah Mas, utawa ditambah Pak, utawa ditambah Kang, utawa tambah Kiai. Nggih boten? Nggih boten? Sami kali Kanjeng Nabi. Rikalane Kanjeng Nabi niku ngendika, ya, ngajari perintah datang kula panjenengan anggone mau sholawat mboten nganggo Sayyidina, tapi kula panjenengan kabeh umat Kanjeng Nabi kudu adab yang didahulukan. Napa niku? Tambahi Sayyidina. Niku jenenge ahli sholawat. Iki malah jeneng ngaku ahli sholawat gak ngerti adab paring Kanjeng Nabi. Ya. Pun sing ora terima protes teng kene kula.